Hello para pedagang. Layanan analitis online Guru Markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Disaranake ndeleng saben indikator organisasi sing ditakoni kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal bandingake indikator utama perusahaan Amdocs Limited, ticker UXE. Review iki adhedhasar informasi saiki ing 4 Juni 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Amdocs kalebu subkategori. Soft infrastrukture, 32 perusahaan melu evaluasi, iki cukup wakil. Kita bakal katon ing meja supaya ing mburi video. Skor sakab kanggo perusahaan ing pitakonan 7 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori 0,3 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar kanthi sakabehe. Kita bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham AS minangka 1,8 poin. Marang 7 titik kanggo perusahaan Amdocs Limited. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Amdocs Limited lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Amdocs nuduhake owah-owahan 17,5%. 43% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar organisasi Amdocs Limited gunggungipun 10,23 miliar dolar. Kapitalisasi pasar subkategori punika 978 US dolar miliar. Regane buku perusahaan punika 3 US dolar 45 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori 97 US dolar miliar. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Amdocs Limited ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar yaiku 1,046%. Kapitalisasi nilai buku punika 3,553%. Taksiran pangsa perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik, 1 poin. Perusahaan sing diteliti nduweni kewajiban utang 0 US dolar 79 sen 4 miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 23% saka usaha. Taksiran tingkat perusahaan saka kewajiban finansial, apik, 1 titik. Rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 18,9. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 47,2. Rega saham perusahaan kanggo rasio media wiki dibandingake perusahaan ing subkategori apik banget, 2 terms. Bati kanggo pungkasan 12 sasi ana 541 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ditaksir sakwentara ing 846 US dolar yuta. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo subkategori apik 0,5 terms. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 2,2. Rata-rata ing subkategori yaiku 4,8. Evaluasi rega pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator subkategori, apik, 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 4.750 US dolar mayuta-yuta. Revenue ramalan kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka 6 US dolar 46 sen 0 mayuta-yuta. Taksiran saka samestine indikator revenue mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 11,4% karo rata-rata kanggo subkategori 10,2%. Asesmen bati sales dibandingake pratandha subkategori apik 0,5 terms. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 4,185%. Sing 300% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika 352 US dolar ewu.
Nalika ing subkategori ana $1.409.000. Evaluasi modal pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bati perusahaan saben pegawai $18.06. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $29,800. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Revenue perusahaan saben pegawai individu $164.000. Ing subkategori $291.000. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori pasable 0 terms. Jumlah enggo bareng sorted punika 3,1% dibandingake karo rata-rata kanggo subkategori 2,4%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 59% kanggo perusahaan Amdocslut. Dene kanggo subkategori tataran iki 67%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $92.01. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan sekitar $104. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi evaluasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis saham Amdocs Limited. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan kanggo wutah ing rega $92. Pesenan buka amarga perusahaan duweni rating sing cukup dhuwur. Pambiji organisasi digawe adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 97,22. Mandeg mundut disetel ing 86,78. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur kesepakatan bakal ditutup kanthi otomatis ing pungkasan dagang tanggal 04 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker SNO, yaiku transaksi neraca kanggo didol. Video ing menehi hasil wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah sawijining pesenan ditutup, sing utama utawa ngimbangi. Urutan ngelawan tetep ing rega pungkasan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan saka Guru Markets.